Jadi bapak-bapake kongon bubuk ning omah. Nggih ta, Bu? Lah nyapa, Bu? Waktunya. Masa bojone sampean sik iso mesir. Iso enggak apa? maksudnya apa? Iso apa ngeser sinden-sinden ngono lho. Ah, kusek tangan iki lho. Utekku iki wis nganu tapi angel lek ngomong nih. Oh iya. Wis gawe biasa nek wis rasa dibatasi awakmu. Iya toh? Iya. Pamane kok merasa dibatasi ngono dhewe. Oh, aku no wedi lho Mas. Ngomong sak omong kok kleru ngono lho maksudku kan. Iki kan ning kene kan wong Islam. Ya maksudnya aku ya Islam. Maksudnya para aku no wedi muslimin muslimat iya ta? Heeh, aku no wedi kleru kok lek ketlonyor apa ngono terus kok. Jadi ning kene ra ditanggap neh ngono lho Mas. Kan aku kan menjaga toh Mas. Bu, mangke ditanggap malih nggih. Pami Raden Sunat. Nggih to Raden ta namanya?